Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij, tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya nabi nggih, nabi ku di nubuwah. Lane nek ulama kok gak di nubuwah ya ora pati warasatul anbiya. Ulama iku dudu nubuwah. Kewarise nabi ku ulama. Sing waras maksudnya, sing waras. Ngeten dados perang Hunain pokoke walhasil akhirnya menang. Nggih wau logikane sak kliru-klirune wong Islam iku cek kliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Lah Nabi ku lucu. Mirbas, bangunan Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sufyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran niku masuk Islam. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100 unta. Sahabat Ansor yang bela-belai Nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Madinah, ora dikei apa-apa. Ya Nabi ya gitu santai saja Nabi. Mengko wong Islam anyaran-anyaran dikei akeh. Sing Islam sing kawak-kawak sing wis permanen dimbaro kene. Padahal ya kere, mereka ya kere sing Islam. Akhire faja'a rajulun sasirur ra'si wa irul anan kasalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok terus jenggoten nggih mboten temen terano kasulihya. Mendeliki Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang metu aneh, sing bener ra dibagi, sing Islam anyar rapati bener dibagi akeh. Mergo niki nubuwah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mununi. Ayak manuni man fis sama wala ta'manuni. Nak aku ra adil ning donya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Jadi aku iki wa ana aminu man fis sama. Wong ning langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak roto. Nabi cek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islame anyaran. Nak ra tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati qulubuhum. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokok imane wis tak pasrahno atine, dekne iman mbek aku ora krana untuk servis, wis pancen iman dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil. Umar wis pokoke pikirane iku mateni, hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane salat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir dia kesalahan permanen kafir. Lalu kalau jeeling ada seorang kiai ini, gue tinggi pol be Gusdur, gue tinggi pol. Ngerasani ning kiai alim, dirasani meh kalih jam. Iki ini sing alim mental mau. Terakhir dawe ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngerasani pendeta ngantos kalih jam. Mboten nate yai. Astagfirullah. Jenengan ngerasani kiai pinter, ngerasani pendeta mboten pinter. Jadi kita ini sering begitu, ngerasani podo Islami, podo dulure semangatnya ra karuan. Tapi nak ngerasani wong liya, mboten napa? Semangat. Berarti itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Lan ulama zaman akhir kak niku do mendel. Mendel artinya ya mendel mau guyon, kados bapak riyen serane nggih guyon. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kue nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kue nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih ngukumi kita
Islam. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi ora Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai Dawe Ibnu Umar ki nak nuruti wong Khawarij, dawe Nabi runtuh kabeh.